Oh iki lho. Apa ki mikir dhewe oleh slamet iki pokoke. Ana sing ngarep kiwalan tengen. Iya. Iki piye? Lho. Kok iki pikir iki cah. Angel iki oh kabeh iki ndadak ora kok cepat-cepat. Sing tengen nyambut gawe trenten. Karo tangga mesti temu kangen. Rezekine yo bakal wonten. Bisa ta ya ampun. Kok cipoke. Jalan. Terus sih, lo sedikit kok sih. Ya kok tuwek iki yo nguyuan ngono kuwi kok. Pikir. Nanggap dalang isih enom. Ya. No. Nom. No. Dek. Oh ini lho. Nanggap dalang isih enom. Senajan enom. Seneng ngombe sino. Alah ya ampun. Gue pikir sih lo. Oh ya ampun, Pikir lo mau. Gue pikir sih lo. Loh, orang aku iso kok. Iya jajal kamu. Gue pikir sih. Nanggap dalang isi tanam. Ayo. Senajan enom, seneng ngunjuk sino. Ya ampun, ya. Kalau pikir. Bocah kok. Kalau pikir nih. Coba tuh. Aku cepet alon-alon. Nah, aku udah dalam tas loh. Nah, ini mau apa jajali? Racunnya ke sana. Seneng ngunjuk sino. Aduh. Wonge bagus tur ketok enom. Wes oke. Wes. Ngarep ya. Wes no. Angel ya Mas. Aku yo bingung kok. Gak ngarep kok. Jalani sik ketok enom. Yo jogo suara muncul sinom. Lah sebagai sinom bener. Gue mikir gitu. Aku yang melirani kan mikir deh. Anu mana mikir deh. Iya. Jajal. Tibone om jajal. Tibone om. Nangkap dalang isi tanam. Ayo. Saja lo. Muncul sinom. Itu jajal. Moga entuk rezeki sing ora haram. Lah kuwi bener. Yen wis oleh rezeki sing ora haram dienggo tuku baskom. Oh iya iya. Dewasa ya, dewasa. Salah. Ya. Gawa sinden cacahe 6. Ayo. Sing pojok dhewe seneng mesam-mesem. Awake lemu didelok ayem. Tiga merah. Yen minggu suwi sikile jalan. Iso. Asli. Ayo, jenenge kowe Mbak Anis. Ayo. Pojok dhewe seneng pringas-pringis. Lentir kuning yang guyu manis. Tapi yen guyu untune gigis. Bisa. Sandinge kayak wong wedok Indo iki. Indo Jawa karo Arab iki. Bodoh karo aku. Apa iki? Bojoku ya Jawa, Karo gibas. ayo si candinge yang didelok ketok Indo. Ayo. Sejatine kalau aku jodoh Rana rene kudu wong loro. nyambut gawe aja nganti nglo-nglo. Iya, ya ampun. Sing sitok dhewe awake rada cilik. Ayo. Yen nyinden seneng lirak-lirik. Roca lanang mesti gage ndelik. Mergo iki jiwanya bae. Aja dhewe enom rada lemu. Senajan lemu seneng guyang-guyu. Yen disawang seneng awakmu. Pancen iki yo kendhaanku. Wis anu rusak musuh kuwi rusak lho. Ayo kene. Salatullah salamu ala Tuhan Rasulillah. Salatullah
Jajal. Siap jadi. Alhamdulillah. Kamu sidang nganggap salah sih. Aku kok salah? Salah sekolah gitu aja. Nah, Wong wadon iki saiki iki matching nek berias seperti ini. Bojoku tahu. Kebaya itu dikasih ini. Iki lah modis to. Bojoku tahu tak wis selir-selir gini toh. Nggih. Kiwa tangan buri ngarep selir-selir. Tapi malah kaya layangan gapangan. Kowe yo ngawur kowe karo Mbak Anis bae. Ini sih gandrung. Eh? Gandrung tadi. Aku bukan gandrung. Gandrung. Iki budaya. Lapor. Oh, oke. Anu yen pelak, Pak. Pelak, Pak. Pelak iki. Budaya itu ngene, Jawa itu. Pangapunten nggih, Den. Nggih. Pak, jangan sambilin to. Jangan kepel main dhewe ngono lho. Nah, yo main kene yo. Nah iya. Wah, dalam irit mentok ngarep rene apa-apane belas iki. Kok isine mek tisu to iki. ini baju. Ya ampun, ya ampun. Pokoknya bapak ini biyen dalang ngarepe gedang sajen. Makku irangan. Piye? Bapakku dalang kok ngarepe gedang, kok colok cah cilik-cilik. Lah gedange dijuki cah cilik-cilik. Dipoteli ngono. Poteli ngono. Lah kok anakku ben-ben iki lho dari mbakku. Sik sitok. Anakku melayu lah. Bapak pas maya. Pas mayang langsung dirokok. Bapakku bunga. Piye, Mas? Tiba gedange Pak E. Waduh. Tak kepok. Ini. Niku barang apa niku? Ate. Nggih, nggih. Belok. Belok. Sabda. Kene Mbak Anis teko Mbak Anis dulu. Sindene. Aku piye, Mas? Kok yo pas lho. Iki kok yo kok pas ning padine padha. Oh, sarimbit ya, Mas. Dowang ayu pepujane ati nek kaya ngene wong nandang asmara diajak Inci. senajan to bengi iki katon rame nanging kanggeku katon sepi Kok mangkono Kang Mas? sebab kowe ora iso nrameni katresnanku ana ing bengi iki Dad. Kok ono to Kang Mas? Sejatinya aku iso lho Kang Mas ngerameni hatimu. Kene semua arepe tangge Piye? Apa? awake dhewe yen setaketan yo sesambungan kaya Nggih bengi Kang Mas. ora lenggah lah ora katon apik kok. Monggo Kang Mas. Ayo iki kene iki Nggih. dajeng status Nggih, enggak Kang Mas. oh Betul. wis pamanto dadi kursi delok karo aku tak kon lenggah dadi kursi nah yen pancen kowe setya karo kowe tak jebet atong-atong mulu kok dadi kursi iki ngene lah kok kayang iki opo Kursi pantai ngono. Ora tau ning tambak bejo. ayo ngono ora masalah kursi pantene kayune pinus gawe ceklane kono ceklan ra kurang ajar kowe alah wis nguyuh neh semengi aja nguyah terus Iki kae. Iki mau serapan. iya iya Tak beli layangan. Ya, serapan ya bego. Nggih. Pokoke itu beneran lho ya. jamaah enak to Lah kerja ngono kene mau tak kei kamar mandi. Sok ben iki tenan. Pokoke agar Mas Dido mayang. Iki panitia ikune kudu diomongi. Pripun? Sanding baru kupine jeding. Ya. iya Perkoyokane tuwek-tuwek. Diomongi. kursi nah Aku nunggu Mas. nggih coba lenggah aja coba lenggah di nah wis dilenggahi wae anu to sik gini panjenenganmu lak ora pirsa to kursi iki yen kene rada mundur sithik iki otomatis yang keduren iki diundurke sithik nah lek kok yang pengen dhuwur tombol otomatis kan di sini baru naik ayo kita duduk di sini nah pegang Kalau gue nggih. pegang udah piye wah ora iki kendaan kurang dhuwur anu remote disentil dulu itu Iya Mas.
Terus. Remote anu men sing nggon tombol kuwi lho. Iku lek sing dudul iki. Napa? Enggak dulu. Lah terus Tapi modal. Dulu ya. Enggak sih. coba enggak. Kang Mas, Dalem cayu. aku nunggu kene sajake dhewean kok ra penak. Wong jog caketan siang kok loro. Nggih kalian jenengan kepriye Kang Mas? Nggih sajake nek kursi kok ra Tresnaku lahir lan batin marang sliramu. Yen kepara nyoto kowe iki jak cecaketan marang aku. Yo, ndak kancani yo jajal. Ojo ngono. Aku pancen yo tresno. Yen iso lungguh bareng iki, aku lak yo seneng to. Dek, ayo kepenak to kowe. Nggih Kang Mas niku kursiku bae. Ngapain? Ngapain? Enggak muas cengel. Tapi gendul. Ini poci. Ayo gandulan. Do teno. Dewa. Jawa Toko. Apik lho Mas suaramu. Andis, Nggih Kang Mas. kowe tak jamin yen gelem dadi bojoku Nggih. 2 wulan Heeh. kalungmu kadol ta. Lah kok ngadol ki apa piye? Tak wasok mekar. Lah kudune ya malah gede to Ya, Mas. sesuk ben kuwi kalungmu didol ya, Cuk, ya. Ki apa? Tak kalung nyarit ndi. Mas Lulu, Mas Lidi, Dalem. kok mboten pantes blas lho jenengan? Mas Putu kali ini betul pantas tadi. Mboten pantes. Ya Wah, kok ora pantes Mas. Pulau ini kali Pantes ini. kali sinten? Pulau Pantes ini kali kali ini. sinten Mas? Pantes. Nek Mas Oh, Putu kali ini. Mboten pantes. mboten pantes. Sepurane ya kan. Yen Mas Rido orang ridani apa sing dadi gegayamu karo Anis. Mergo mung siji. Yen Pak Kritik mesti karo Bu Kritik. Nek Pak Kutuk lak ora mungkin karo Bu Kutuk. Ayo. Lo Rido. Ngono kudu manut kowe. Ya, Kalau. Domong ayu duh dewa Jawa Tokong walas so mring awak maaf kami. Lah, sing ganteng wis mulai pamane sing nguyu putih gak ora. Kaya kaya nguyu kok warneng. Terus lah ya. Besok kapan lakon cecil lalawong bagus. Kaya kadudut penggaliku yang rumus suaramu jajeng yang tak deleng saka kekadoan njur ndak cedhaki irungmu katon bangir. Iya, janggutku ya bangir. Malah irung bangir ki aja dirabi. Lho, apa? Jak becek kisi-kisini. Lah nyapa? Tahu bojoki bangir lho, tak jak becek lah kok ngombe teh. Sing jeluluk irung wis ya. Lah iya, bojomu lak blungu lho. Blungu kayak bener. Ayo. Umpama nasina koto tanpa perahu sasatara ing jalatri nyedam sarias
Jajan. Coba kalau main. Loh, ini gue. Wes gawe coba gawe gunakan. Orang-orang ini kedatangan gue makin. Pun kakang wis mawan tilanti ojo nganti gawe wirang asmane pun kakang. Kang Mas Pati sida peksa. Dajeng sinten? Kula tuminta menapa to Kang Mas? Saperangan para nayakaning praja wis mangerteni apa ya yen Gusti Prabu Sladikrama wis cumandha ning papan iki. Apa iki? Lah den boten ketawi lah ya ketoprak. Apa ya tenan dajeng silang. Kang Mas Pati sida peksa. Apa Kula mboten nate tuminta menapa-menapa Kang Mas. kowe aja guluh, para nayakaning praja prajurit ana parigolan wis mangerteni yen kowe cecaketan andhem katresnan. Bener apa ora? Kang Mas Pati sida peksa. Kula mboten nate tuminta setting Kang Mas. Piye? Mboten nate tuminta setting. Kowe aja guluh. Kang Mas, kula mboten nate goro kalian panjenengan Kang Mas. Sri Raju, Nggih Kang Mas. tresnaku tanpa wates. Ndak belani golek tumbaling praja Mas Romlek golok-golok yo kene. Toh nyawa toh pati njur kowe penak kapenak. Sinisian ana ing taman kaputret, Kang Mas Pati sida peksa. Ya Dung. Semanten ugi kula Kang Mas. Tresna kula dhumateng panjenengan. Donya prakting belahan Kang Mas. Kose tamu kentongi. Piye jajan? Tresna kula dhumateng panjenengan Kang Mas. Menika donya prakting belahan Kang Mas. Sinanjung. Injih. Sepisan maneh ndak takoni. Kondo yo lan orane. Kowe itu tidak setting umure. Kang Mas. Dia ora iso ndodok gegeden bokong. Oh, ada HP ya. Tak apa kuno. Sinanjung. Kaki nang kondo. Kang Mas. Kula mboten nate tuminta setting. Piye? Kang Mas. Piye? Kula lila panjenengan percaya Kang Mas. Belum. Aten oleh lagi ning. Ananging kula nggak ngerti bebono Kang Mas. Langsung tonel. Kang Mas Pati sida peksa. Kalau aku Sinanjung. Menawi panjenengan boten percados, panjenengan tanglet kalian Biomban Kang Mas. Apa ya kudu aku takon marang Mbak Injih Kang Mas. ngancani kuwe ning taman kaputret. Injih panjenengan tanglet Kang Mas. Bioban. Hei, Bioban. Ayo nang rantep rono lho. Dadi ombat di rono lho. Aku Iya. Ketok aku tak noleh rono. Hei, Bioban. Langsung metu kok kono. Beda. Nah, lakone cepet sih. Nah, ngono ora. Sinanjung, yen nganti kemban utawa batur sing ndak utus ngancani lan ngawat-ngawat kuwi nanti kondo bloko bakal tak payu gimana ini? bojone tak sebut. Ayo gini ayo ing papan kene aku bakal di pirsa kowe opo ngerti yen bendaramu wis tumindak sedih kalau sampun pindah kita suara ucapnya kecil tetep panjang aja kalau pindah Jangan saking mikir penyendawan dan karo tidak sedih. Ini kalau mereka jatuh si pendatus abdi dan dalam kepatian. Boten pria kang lupa baturan dalam kepatian. Kowe boten pria kang boten sedih saya panjenengan. Kowe nasib malah kula lain dan mereka tawa kang karo. Karo mereka terus sangat kuat panjenengan. Boten pria kang
Iya. sekali. Iya. Lalu saya menikah, saya pun tidak mau mereka warna. Mbak Saya tidak mana pancen janji. Omong terus ora kowe juga pancane kok. Aja omong terus to cek-cek. Omong terus. Wonten-wonten ingkang dipun tresnani kejawi panjenengan Gusti Pate. Menapa panjenengan terima kasih kali kekan. Kowe aja menehi sabila marang bendalamu nanging aja mbok tutup-tutupi kowe kondo yen bendalamu apa bener tunggal sedhe. Gusti Putri menika boten minta setting. Ayo maju kene. Jajan Mas Mas ing papan kene kowe wis gawe wirang ora? Kowe tunggal sedhe ora? Boten Kang Mas. Piye? Kowe tunggal sedhe ora? Piye? Kowe tunggal apa anak? Masa tak elok ini. Dur kowe Sampun rasio kali kekan. yo kene kowe mbelani bendalamu Hati ora sadar mbok belani barang sing wis ana. Barang sing wis ana yo kene mbok belani. bener kok kretu. Kowe tak entuk nyawamu. Boten. Boten. Ning aku kowe. Nek pripun? Lah kok urip kene. Pada tahu ngene. Itu nek. Ayo. Dagi nang kono Ustaz. Tumindak sedhe kowe. Boten Kang Mas. Saestu boten. Sejatine apa sing wis kedaden ning taman kaputri kene? Mas Panisi Mas. Kepiye? Kula terus terusan dumateng panjenengan Kang Mas. Menawi panjenengan dakwa dumateng kula Kang Mas. Kapecah ora kula Kang Mas. Nanging kula mertukas Kang Mas. Saderengipun panjenengan percaya kula menawi rutino kula anggondo anis ateges kula tumindak sinting ananging yen rutino kula menika anggondo anom ateges sanjung boten tumindak sinting Kang Mas. Tanjung. Kowe kondo iku diramak nggo karo teges ora tumindak sedhek. Sabanjure yen getihmu ambune amis utawa banger njur kuwi tunas isinan. Ora ana wektu papan panggonan kang meni mampu marang kuwi. Yen kono yo topi gawe wirang pekakan kedadean sing kaya mangkene njur kowe wani mblenjani terus aku sing gedhe wae. Sing Tanjung kowe nyaput to. Wis wirang nyaput. Ini bener kerja. Sing Tanjung. Siji Mas, siji Mas. Nek. Siji Mas, kecil Mas. Nah. Siji. Kayak siswa gede Mas, siji Mas. Nah, sik. Cinta. Nah, banter Mas. Nah. Sing Tanjung. Ndangao. Wis Tanjung. Lopo iso. Penjaga ngapok barang. Ing papan kene pusakaku bakal rangkake marang kowe. Sebab musababe sing wis laku. Lagi sedap. Kowe gawe grane atiku Tanjung. Tanjung. Pilih kowe nyepet-nyepeti mripat oleh papan iki. Kowe wis gawe loro. Ing papan kene bakal asilake wis Tanjung. Aduh. Tanjung. Saboyo mugi saboyo pati terus mas marang kowe.
sebab sing wis lakon kedadian kaya ngene ora ono liya sing gawe kowe ditang. Gusti Putri. Yo kan, Apa? yo kini mau tangisi. Apa kita tresno sangat kalian Gusti Putri? Yo kini mau tangisi. Gusti Putri sampun temen kalian mati. Kowe ora ngerti. Kowe ora ngerti. Stres aku malah gawe aku nanging. Lagi kalau masalah matur terima kasih panjenengan Gusti Putri menika betul tidak saya tetap percaya. Lapis. Ya no. Teko. Yo kini aku nanti kau nanging gawe aku yo teko malah aku. Betul saya. Apa kowe ngerti? Apa buktine? Oke, apa nyerahin? Dilanjut. Bakal tak bukti sakabeh kandhane. Tiba delok pertama kali. Selalu kan diri. Dilanjut. Waduh. Yo kini lu godo si Tanjung. Sopir hati mandam. Belum. Saya mungkin lu godo. Hati mandam kan. Dak keranya iso mudun ora mampu si Tanjung. Kok boleh direk tangga. Acuh. Si Tanjung. Waduh. Si Tanjung. Kayak toprae nongge. Si Tanjung. Yo kene kowe lu dirawa goto arum dajenge. Kos pundi kalane men Gusti Putri Gusti Mati. Gandane wangi. Menika atek Gusti Putri menika bener-bener seceng. Belum. Kok sampe mati pada matinya. Diatur. Yo Ban, ayo dirukti barengan. Jur nyuwun pengadilan lu Kanjeng Adipati Gusti Sangkem. Saleh Gusti Putri menika bener-bener lepat tante tak punya percaya. Utang desa berang berdosa berutang mati salmati jangan mati saya. Loh,